mongko hambur wakane atur kanthi manjal maning sesanti pamiya ing warna kinarya hamemayu hayuning sasama luminduning Sedana Marta rahayu kagunganipun Gusti ingkang hamasesa alam sawegung nenggih Gusti Gung minangka hanyumberis kabeh sumber nenggih Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng hamba bar nugraha tuwinsih katesanipun arupidaya panaribawa tuwin sunaring pepadang satemagon panjenengan sada saged kempal manunggal wonten sasana pahargan punika kanthi winantu ing suka yiwana dalah basuki tinebih saking Rubidanir ing baya satemah lulus raharja singkir sang sengkala padha sumingkir singgah durka kala padha suminggah wis ndungkak wahyaning mangsa kala tumapaing prastawa gatining nggih upacara adat widhi-widana ingkang sampun lumampah wonten tlatah Wanasaba nggih panggihing pinang saribit nggih kawistara paket saribit nggih Nimas Ayu Istantiyah dalah bagus mujib sampun sawega ing gati rumapta ing pakarti nggih nyong rasuk busana ingkang sampun kaprati sing dening sang juru sumbaga saking amname kapartis profesional pramiragya kadharaken manjing sasana dimulya kadharing sang Suba Manggala nggih Nimas Ayu Sinta iki kaprasing sang Suba Manggala sang juru sumbaga inggih Nimas Ayu Farida sampun sawega ing gati rumapta ing pakarti risang pengajan putri ya kadharaken dening Rama Dalasan Ibu manjing sasana dimulya Nugraha wiwasi kawelasaning Gusti ingkang prasasat hamba nyumili ingkang tansah tumedhak tumandha lumintu lumintir kajiwa kasalira dumateng panjenengan sadalasan kula sumrambah dhateng keluarga Raden Sagung dumadi Widodana Niskala sampating busana hangemba busananing prawes warinata lamun sinten kadulu katon abyor mompyor pating galebyar pating calorot pindha kartika gumingsir papat pangarepane lut sandani sumungging esa mamait madu risang pekatur putri ya Nimas Ayu Istantiyah kabeh dening Rama Dalasan Ibu nenggih Bapak Soleh Kastya dalah Ibu Kastini manjing sasana dimulya kadharing sang Suba Manggala ya Suba Manggala Nimas Ayu Sinta ingkang kaprigel jroning salira sakedhap noleh manganan sakedhap noleh mangiring lon-lonan ganira maksana tumujuning pinanganten saribit nggih ngadani adicara panggihing pinanganten saribit najan lon-lonan ganira maksana risang pekatur putri wis dumugi ungganing kang tinuju kapidening Rama Dalasan Ibu kepareng hangrantu rawuhipun Raka Garwa inggih bagus mujib atmaja kawuhipun saking Bapa Nurholis dalah Ibu sah misuwargi
Adhedhasar penganten kakung gadhahi watek merbawa marbawani tata tangguh tandon praktengen don tanggung jawab Pitana Haneng Wisma Pundita ingkang pantos kinarya bebukaning kandha Satuhu Wisma ingkang mapan wonten ing dangean rimpak sabulan Wanasaba lamun sinawang saking katebihan sumunar mawa cahya kinumung mawa teja Nggih sakalakung ageng ras kabinan ingkang hamku karosane nggih Bapak Soleh Prastya dalah Ibu Kastini ingkang katemben hanawung sukana teping darwaning mardya hamami hasuta mahargya siwi kusumaning Ayu Dewi Istantiyah ingkang sampun kadhapan kaliyan Bagus Mujib Risang mekaten sarimbet wis dumugi unggahan ingkang tinuju sasana panggih Risang mekaten putri kawistara mekaten kakung jajar jumeneng datan kedhep datan obah jalaran supleng gerendupi hanyawang kasusnya mekaten putri semanaga penganten putri jajar jumeneng lir tugu Sinokarta tempo ing pandulu catur netra kang linambaran sedya tulusing budi luhur gedher mantar jroning salira kinarya hastane kemplawi bebalangan gantang pindhahe solo rampun dinulu padha luwah lawan kurebe lamun girigit padha rasane Kawistara sang penganten putri Gya Hangaras padha bantingku ngaturaken sungkem pangabekti dhumateng Rama garwa minangka wujud prasing penganten putri dhumateng Rama garwa nggih Bagus Mujib sampun sawega ingkang tirumapteng pakartiri sang penganten kakung Gya Hamprepegi Ponang Antiga Ponang Antiga pecah ing padha sakala pecah ing Ponang Antiga pracihrani wiji kinarya dadi pralambang antebing tekad pinekaten sarimbit ganja pecah pangguleng tah Rama dalasan Ibu Kanti raos kebak ing pangdonga pangestu paripurna mecah Ponang Antiga risang penganten putri Gya Hamiji samparingan garwa kanthi raos kebak ing pangati-ati Hamiji samparing garwa kinarya mengko werdi sinandi bilih jejeripun sarimbit sedaya perkawis ingkang kawuring kang prayoga den wijiki murih raharjane agesang mangon bali wisma beban agung tansah manggih kawilujengan kabagas kawarasa paripurna adicara miji samparing karo grawa tumuli sang penganten putri Gya kajumeneng dening Rama garwa ingkang kawastanan junjung derajat kanthi raos kebak ing pangati-ati kadunjung derajatipun kepapaken wonten ing derajat ingkang inggil derajat ingkang sae murid jumbo kang ginayuh dumugi kang kahesti kajangka kang jinangka atut runtut bagya aminulya risang penganten putri Gya Hanengkaran sang Rama garwa tansah muji dening Gusti ingkang Maha Wicaksana
sudut prastianing pekatan putri dumateng karo garwa sampun tunggak wahyaning mangsa kala tumawing prasta gati Sang pekatan saripit jajar jumareng kanthi kekantenan asta kapit dening Rama dalasan ibu Kawistara Bapa Soleh Prastya dalah ibu Kastini hadarkan putra putri kinasih manjing sasana dimulya tumuli sinekuban sindur Wis donggap wahyaning mangsa kala tumapaing prastawa gati Risang mekados sarimbit wis sawega ing gati rumaptaing pakarti sinukuban sindur kadhereke dening Rama dalasan ibu tumujing sasana dimulya kapatris dening Sang Subamanggala ya Subamanggala lon-lonan gare loro maksana pisang pekata sarimbit sinukuban sindur minangka marga werdi sinandi bilih jejer pekata sarimbit tansah tinuntun dening rah darmaning kautaman tinuntun dening rah darmaning paugeran agami ingkang sampun rinasuk nenggih agami Islam sampun dumugi unggian ingkang tinuju sasana dimulya sasana ingkang kebak kaberkahan eden-eden maneka warna kebak rinonceng sekaring katresnan hamemayu hamemuji dumateng Gusti ingkang Maha Wicaksana sindur gya linolos dening paraga ingkang sampun piniji tumbuli kaadana adicara bobot timbang Kawistara Bapa Soleh Prastya sampun lenggah satata pisang pengantar kakung gya winengko ing wentis kanan sumanaga pengantar putri winengko ing wentis kiri Kawistara ibu Kastini mundhut pirsa dening Raka garwa abot pundi bapake Kawistara Bapa Soleh Prastya paring wangsulan kanthi aris padha bae abote bumi upacara bapa timbang minangka mengko werdi sinandi bilih jejaring pinganten sarimbit wonten bancinde banciladan sedaya putra kekalihira karengkuh minangka putra pribadi ora beda-bedake salah siji-sijine sedaya karengkuh minangka putra pribadi putra kinasih ingkang serengan matkijil saking gua garwanipun ibu saparipurna upacara bapa timbang kalajeng adicara tanem liripun mekaten sarimbit kalenggahaken wonten ing damparing sono kawisuda minangka jejaring mekaten sarimbit winya nepusi jangka-jangka ing agesang tansah kukuh baguh lan prakoso boten gampil kasebya ing bayu baja
sampun sawega ing gati rumapta ing pakarti disambekate sarimbit tumuli ngadanan adicara kacar bujur kacar bujur rezekine lancar mancur sing sedulur mundak yumadulur karena kacar kucur dumadi saking kacang kawak dele kawak sing sanak mundak sumanak upacara kacar kucur minangka mrenggo werdi sinambi bilih jejaring pinaten kakung tansah paring gina kaskaya ingkang kawastanan Ari Jalu Kawamuna ngalamisa semono kepengaten putri wajib nampi gina kaskaya ingkang sampun kaparengan dening Raka Garwa kanthi nastiti ngati-ati murih raharjane gesang mawon bali wisma bulan agung tansah pinaringan rejeki ingkang kathah rejeki ingkang barokah uga rampe kacar kucur itu balik kaparengan dening Rama Dalasan Ibu kanthi minangka wujuding donga pangestu saking Rama Dalasan Ibu mugi pingersarimbit tansah manggih karaharjan kawilujengan jumbu kang ginayada mugi kang kahesti kadangka kang jinangka atut runtut bagya lan minulya sakinah mawaddah warahmah upacara kacar kuncur sampun paripurna kalajeng adicara dahar klimah dahar klimah dumadi saking skul punar awujud tumpeng saklawuhe punar wis hangaran kene ingkang mengko werdi sinandhi nenggih lambang kamulyaning jati pinanganten kakung Gya Handulang pinanganten putri Semanaga pinanganten putri Gya Handulang pinanganten kakung ingkang kawastanan dulang-dulang upacara dahar klimah minangka pralambang bilih jejaring men sarimbit genya sebaya mulya sebaya papa pait legening agesang tansah nedya karaosan sesarengan mangun bali wisma bebaran agung tansah pinaringan kaberkahan dening Gusti ingkang Maha Wicaksana upacara dahar klimah sampun ndungkap paripurna kalajengan adicara ngunjuk tirta wening pauta kaya mengono tirta wening dumadi saking Tirta Perwitasari ingkang mijil saking sumber pitu harsa kaunjuk sasarangan dene pingat sarimbit ingkang mengko werdi sinambi bilih jejaring bar sarimbit ngenya nepusi jangka-jangkae agesang tansah agem raos ingkang benep pikir ingkang bening wening kadya Tirta Perwitasari ingkang mijil saking sumber pitu saparipurna ngunjuk tirta wening kalajengan adicara bedah ingkung utawi ening-eningan ingkung wauta kaya mengkono ingkung dumadi saking sawung jago dan bengkara kanthi manjal maning sesanti malang-malang putung rawi rantas Suladira Jaya ningrat lebur dening pangastuti saparipurna bedah ingkung tumuli kaliyan adicara sungkeman kepareng Bapa Nurholis dalah ingkang minangka hamandegani kepareng lenggah satata wonten ing kursi ingkang sampun piniji hangadani adicara sungkeman ring Rama Dalasan Ibu sampun sawega ing gati rumapta ing pakarti risang penganten sarimbit
tumuli repepeh Indo Sato Mataram Bangaras Podho ngaturaken sungkem pangabekti dumateng Rama Dalasan Ibu wonten ing sahandhap pepadaning Rama Dalasan Ibu lamun datan kawijil ing lesan Rama Ibu ingkang putra putri ngaturaken sungkem pangabekti Rama Ibu Iwun donga pangestu Rama Ibu Iwun pangapunten Rama Ibu Iwun Samadraksama kang putra putri dereng saged paring piwales ingkang tansah ngremenaken dening Rama Dalasan Ibu ya wis nduk ya kowe sakloron kowe bakal tak pangeston kowe bakal tak reston sak gedhe gunung sak jembaring segara ya mung pangestuku mring kowe sakloron anakku sing paling tak tresnani Uram dan Cidem dan Ciladan kowe sakloron badhe paringku minangka putra pribadi matur agung ing panuwun Rama Ibu kanthi andhap asor siratan aruming pambudi kang putra putri ngaras Podho wonten ing sahandhap pepadaning Rama Dalasan Ibu aturaken sungkem pangabekti dalah nyuwun dipangestu Rama Ibu nyuwun donga pangestu Rama Ibu ya wis yo nduk ya wis sakloron kowe bakal tak resto kowe bakal tak resto sagede gunung sajembaring segara ya mung pangestu kumring kowe sakloron kanthi aris kang putra putri mugi Rama Dalasan Ibu tansah beringan kawilujengan kabagas kawarasan matur agung ing panuwun ingkang tanpa biwindang Atur dumateng Rama Dalasan Ibu ingkang sampun paring donga pangestu dumateng putra putri tunggu pangestu ingkang sampun rumasuk rumembes wonten ing jiwangga Rama Dalasan Ibu gilir gumanti dengan sarimbet aturaken sungkem pangabekti dumateng Rama Dalasan Ibu wonten ing sahandhap pepadane Rama Dalasan Ibu Rama Ibu nyuwun agung ing samudra Rama Ibu nyuwun pangapunten ingkang putra putri dereng saged paring piwales ingkang tansah ngremenaken dening Rama Dalasan Ibu ya wis ya wis sakloron kowe bakal tak pangestu kowe bakal tak restu sagede gunung sajembaring segara ya mung pangestu kumring kowe sakloron anakku sakloron kanthi donga pangestu saking Rama Dalasan Ibu mugi piningkate sarimbu anggenipun ndugyar madaning Balewisma Bebaran Agung tansah jumbo kang kinahi dumugi kang kahesti Rama Ibu
sungguh pangabekti sahandap pepadang Rama Ibu. Nyuwun donga pangestu Rama Ibu. Ditunggu pangestu mugi Rama dalah Ibu tansah pingringan kawilujengan bagas waras sehat wal afiat. Dherekaken putra putri ingkang sampun mlebet wonten ing madaning Balirisma Bebaran Agung. Mugi kowe kacandhi minangka pinestining jodoh kang sejati. Winambaran menebing kalbu tresna rasa lan karsa. Kau dikanthi sejatining tresna ning sejati. Mahananipun keluarga ingkang bagya lan minulya. Jumbuh kang ginayuh dumugi kang kahesti kajangga kang jinangka. Atut runtut bagya lan minulya. Jumbuh kang ginayuh dumugi kang kahesti kajangga kang jinangka. Tebih saking Robedan ing dasa temah lulus Raharaja. Manggih kawilujengan donya dumugi ing belahan nyaringan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Allahumma amin. Iki sagianing para tamu kakang saputri kang satu hudhat kinurmatan babaring adicara adat widiwidana nggih panggih pangin saribit sampun duka paripurna. Pramila sagung pratunggal sumangga kasun lenggah kanthi mardu mardikane penggalipun sinambi angger kasokaten ingkang sampun kawat sirisaken. Niki sawetawis sampun siaga ing gati rumapta ing pakartine nggih Nimas Ayu Sinta sampun kadheraken lampahing adicara panggih sarembit ugi sampun samiga badhe maring atur lipur minangka tari tawi beksan. Kasih tepuk tangan yang paling meriah untuk Nimas Ayu Sinta, Linmasnya Wonosobo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina faman yudlil fala hadiya lahu fala yudlil fala mudilla lahu. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'd. Sagunging para alim, para ulama, para kiai ingkang kula hormati, ugi ingkang tansah kawula cadhong-cadhong menggah manfaat saha ilmunipun. Al-akhas sematang panjenenganipun Al-Makaron Bapak Kiai Habibur Rahman, panjenenganipun Al-Makaron Simbah Kiai Ahmad Idris, ugi ingkang kula hormati. Lan dumateng panjenenganipun para sesepuh pilih sepuh kasepuhan sedaya ingkang kawula hormati, iki ingkang kawula suwun doa saha resunipun langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Dusun dalah sedaya perangkatipun ingkang kawula hormati, lan insyaallah ingkang kawula dereki punapa ingkang dados peraturan-peraturan ingkang kalampah. Lan dumateng para bapak dalah para ibu sedaya tamu undangan ingkang sampun nglenggahi wonten papan punika, ugi ingkang kula hormati. Lan dumateng panjenenganipun Bapak Nur Khalis dalah keluargi minangka sahibul haji wali matul aris wonten ing siang santen punika, ugi ingkang kawula hormati lan kawula suwani. Mboten kesupen dumateng temanten kekalih ingkang anyandang suku, ugi ingkang kawula hormati lan dumateng sedaya pengombyong temanten putri kakung mewah putri ingkang saking padekahan dangean rimpak sapuran, ugi ingkang kawula hormati lan kanthi rawuhipun kawula ucapaken sugeng rawuhipun. Saderengipun kawula matur kawula tansah ngraos puja lan puji syukur rasa dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kanikmatan warahmatan saha hidayahipun dumateng kawula lan panjenengan sedaya pilih ing saat utawi wekdal punika kawula panjenengan saged makempal muwajah bil wujud wonten acara walimatul aris kanthi boten manggihi alahan satunggalipun punapa. Keranten kanthi menika monggo kita ikraraken
wausan tahmidul tulisan alhamdulillahi rabbil alamin. Selawat salamipun Allah katur dumateng junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang panjenenganipun salah satunggalipun nabi ingkang waktu nyafaati datang umatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Kanthi kairingi doa mugi-mugi kawula lan panjenengan sedaya kagolangaken umat ingkang angsal syafaatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Para pilgah samudayanipun ingkang kawula hormati, kawula teng mriki minangkani pembagi wedal wonten acara walimatul aras. Ananging kepareng kawula ngruntetaken adicara ingkang fa insyaallah badhe kalampah mangke. Adicara ingkang sepindah inggih punika pembikaan. Adicara ingkang nomor kalih inggih punika sambutan saking wakil keluarga. Adicara saterasipun minangka adicara ingkang nomor 3 inggih punika pemasrah temanten. Dene adicara ingkang nomor 9 inggih punika penampi temanten. Dene adicara ingkang nomor gangsal inggih punika panutup doa. Mengeti wedal ingkang sampun sauntawis sonten pramila monggo adicara walimatul aras. Monggo kita wiwiti kanthi adicara ingkang nomor 9 inggih punika pembikaan. Dene adicara pembikaan monggo kita sareng-sareng waos suratul Fatihah sarengan. Liridillah wali syafaati Rasulillah wa ijabatul masyaallah wal qabul. Wa bi barakati sayyidina Sahadul Qadri Jailani katasallahu syiraha anis. Sa'alillah lahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Makaten wausan suratul Fatihah ingkang nembe sareng-sareng kita waos. Mugi-mugi andadosaken wasilah lancaripun adicara wiwit awal dumuginipun paripurna ing mangke. Tunggal adicara saterasipun inggih punika sambutan saking wakil keluarga. Dene sambutan kawula sunatan dumateng panjenenganipun simbah manten kepala dusun, dumateng panjenenganipun wedal saha panggenan kawula sumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin.
Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqad qala Allah ta'ala bil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadirin para alim, para ulama, para kiai, setuhu kinurmatan ingkang kawula suwun berkah doa saha resinipun dumateng al-mukarram panjenenganipun Bapak Kyai Ahmad Idrus ingkang kawula hormati, ingkang kawula suwun berkah doanipun dumateng ngarsanipun al-mukarram Bapak Kyai Habib Rahman ingkang kawula hormati ingkang kawula dherekaken langkung-langkung wonten ngarsanipun Bapak Kadus Boyo Prangkatipun ingkang kawula hormati ingkang kawula taati minangka wonten ngarsanipun panembahan sepuh Simbah Mirjo selaku pilih sepuh wonten ing palenggahan ing Panti Paharjan mriki ingkang sanget kawula sungkemi. Dumateng ngarsanipun Bapak Suh pinanten sakrimbit ingkang saking Klapah Dusun Dangian ingkang kawula hormati ingkang kawula dherekaken. Langkung wonten ngarsanipun Bapak Haji, Ibu Hajah, Sayhutat dan Ustazah sedaya ingkang kawula hormati ingkang kawula dherekaken. Dumateng ngarsanipun ingkang mengkugati saking panjenenganipun Bapak Nurkolis dalah keluarga ingkang kawula mulyakaken ugi ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Dumateng ngarsanipun pinanten sarimbit sedaya pengombyong kakung sumawana putri sedaya ingkang saking Klapah Dusun Dangian sedaya ingkang kawula hormati ingkang kawula mulyakaken. Dumateng ngarsanipun Bapak Ibu sedaya tamu undangan ingkang sampun kersa nglenggahi wonten ing papan Panti Paharjan ing mriki sedaya kawula boten waget nyebat setunggal bapa tunggalipun ingkang kawula hormati. Saderengipun kawula mlaksanaken menapa dados pamundhutipun saking MC acara langkung rumiyin kawula boten supe tansah manjataken ras puja puji tasakur sing warsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan saha karahmatan dumateng kita sedaya saengga kita sedaya saged muwajahah pepanggihan dalam rangka sidang walimatil urus ing siang sonten menika kanthi rawuh panjenengan daya pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala sedayapun paringi wilujeng kanthi boten wonten alangan tunggal punapa pramilanipun monggo kesyukuran saking kula panjenengan daya dipun syukuri kanthi wasan tahmid bilisan alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat salam ingkang sampun kaparingaken kula panjenengan daya mugi katur sang ayunan dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu berkah dalah sapangatipun wiwit wonten donya ngantos dumugi menjang wonten ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Para bapak ibu sepuh bini sepuh adi sepuh daya ingkang kawula hormati, ing mriki kawula aminangkani sesulih utawi nyenyulihipun Bapak Nurkolis dalah keluarga
siang sonten menika Bapak Nur Kholis dalah keluarga ngaturaken sugeng rawuh dumateng rawuhipun Bapak bini sepuh lan sesepuh Bapak kados daya prangkatipun menapa dene Bapak suh temanten saking dusun Ndangyan dalah sak pengombongipun kakung semawon putri ugi temanten sekalian kanthi rawuh panjenengan daya pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi pinaringan wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa wiwit pangkat saking dalem dumugi sak margi-margi sampun marak sowan wonten dalemipun Bapak Nur Kholis dalah keluarga sampun diparingi wilujeng kanthi boten wonten alangan setunggal punapa saking Bapak Nur Kholis dalah keluarga ngucapaken alhamdulillahirabbil alamin. Anamung dadosaken agunging kuciwa penggalih panjenengan daya Bapak Nur Kholis dalah keluarga siang sonten menika ngaturi rawuh dumateng panjenengan daya tansah ngaturaken agunging matur nuwun anamung dadosaken agunging kuciwa boten waget nyaosi palenggahan ingkang sekisa kagem lenggah panjenengan daya punapa malih pasugaten ingkang edipeni boten kejawi saking rawuh panjenengan daya kasuwun berkah doa saha resipun sekawit saking Bapak Nur Kholis kagungan putra kakung ingkang asesine Dimas Mujib wekdal kala dinten wau nembe akid nikahaken kaliyan putra putrinipun Bapak Soleh Prasyo saking Klapah Dusun Ndangyan ingkang asesine Roro Ayu Istantiah ingkang kala wau sampun ijab kabul saking Bapak KUA saking kantor agami kecamatan sampun kanthi sukses sampun boten wonten alangan setunggal menapa asal berkahipun panjenenganipun saking para sesepuh bini sepuh mila para bini sepuh kasuwun berkah doa resinipun mugi-mugi putra pinanten kala wanggenipun ijab kabul sampun paripurna dipun paringi lancar kanthi boten wonten alangan setunggalipun punapa. Dene ingkang salajengipun wekdal kala wau saking putra kekalihipun sampun dados putra pinanganten sekalian mugi-mugi dados putra pinanganten sekalian anggenipun bangun keluarga sageda dados putra ingkang sakinah mawaddah warahmah anggenipun bebrayan ayem tentrem guyub rukun ngantos donya dumugi linjang wonten ila yaumil kiamat. Dene ingkang saterasipun putra pinanganten sekalian mbok bilih Gusti Allah sampun maringi bebingah turunan putra bilih dipun paringi putra kakung mugi-mugi dados putra ingkang soleh bilih Gusti Allah maringi turunan putra putri dados putra putri ingkang soleh. Mugi-mugi saged migunani tiyang sesepuh-sepuhipun kekalih waget kangge patuladan sanak sedherekipun tangga kekalihipun. Mugi-mugi putra pinanganten sekalian saged nderek peraturanipun tiyang sesepuh-sepuhipun kekalih antawis tiyang sepuhipun Bapak Nur Kholis dalah Bapak Soleh Prasyo wonten Dukuh Ndangyan mugi-mugi waget nderek peraturanipun agami nderek peraturanipun negari mugi-mugi putra pinanganten sekalian kangge patuladan sanak sedherekipun. Dene saking kawula minangkani sesulih saking sahibul hajjah walimatul urus saking Bapak Nur Kholis dalah keluarga ingkang saged kawula aturaken namung semanten lan mekaten sedaya kekirangan lan sedaya kelepatan anggenipun kawula matur sagedipun matur kawula namung ngaten menika kawula nyuwun agunging pangapunten ingkang saageng-agengipun. Dene panutupipun atur kawula akhiri kanthi wallahu a'lam ajmain. Assalamualaikum
Menawi kawula aturaken agung matur dumateng panjenenganipun simbah manten kedalos ingkang sampun atursa mewakili dhateng panjenenganipun Bapak Nur Kholis sakeluarga. Para penduduk sampun ingkang kula hormati, kadrasipun adicara satrasipun inggih punika pemasrah temanten. Dene pemasrah temanten putri saking padegahan Raya sumangga ingkang ajibah wedal saha panjenengan Allah sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Faqaddala ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayah liqaumin yatafakkarun. Dumateng para pepundhen bini sepuh, aji sepuh ingkang dipun sepuhaken wonten ing tlatah Kertosari mriki, ingkang tansah anggung mestuti minangka pepoyaning kautamen dumateng sadurunge para alim, para ulama, para bapak kiai, ibu nyai, dalah ustaz ustazah ingkang rinten dalu tansah sumanting pustaka suci minangka panuntun kiblating panembah ingkang tansah kantuantu sabda miwah pitutur luhuripun dumateng syeuhuna wa murrabiruhina al-mukarram panjenenganipun Simbah Kiai Habib Rahman ingkang tansah Allah cadhong barokah ilmunipun, ugi ingkang Allah hormati lan ugi wonten arsanipun Syeuhuna wa marrabiruhina al-mukarram panjenenganipun Simbah Kiai Ahmad Idris ingkang Allah ta'dili, ugi ingkang Allah cadhong barakah ilmunipun dumateng sedaya para bapak kiai ingkang Allah boten waget nyebat asma karimipun, sedaya ingkang Allah hormati dumateng pangereh pangembating praja minangka pandam-pandaming kawula dasih ingkang satuhu pantes sinudarsana panggihanipun Bapak Kepala Dusun, Bapak RT, Bapak RW, Bapak Linmas lan staf-stafipun sanesipun sedaya ingkang kula taati menggah peraturan-peraturanipun ingkang sae fa insyaallah, ugi ingkang kula hormati dumateng panjenenganipun Bapak Nur Kholis dalah keluarga ingkang pantes sinuga sagunging kahormatan, ugi ingkang kawula sowani
lan ugi wonten ngersanipun pinanganten sarindit ingkang berbahagia utawi ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Dumateng para bapak, para ibu, tamu undangan saha sanak kadang werda muda lan tumaruna ingkang tansah mawantu-wantu ing suka rahayu. Saderengipun kawula nerasaken matur menggah wasing gati ing ari kalenggahan punika. Sumangga kula lan panjenengan sedaya nderekaken ngaturaken puja puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Gusti ingkang Maha Kawasa awit saking nikmat saha rahmatipun Allah ingkang sampun kaparengaken dening kita sedaya wujudipun ing wekdal menika. Kita sedaya keparingan kawilujengan kebagas warasan kanikmatan. Pramila monggo kita syukuri mawi waosan tahanid bilisan alhamdulillahi rabbil alamin. Kita sedaya keparingan kawilujengan sehingga wekdal menika kita sedaya waget silaturahim wonten dalemipun Bapak Nur Halis wonten ing tlatah Kertosari mriki kanthi kebak Karaharjan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Salawat lan salam mugi tansah lumintu-lumintir dumateng titah linangkung kula panjenengan sami non inggih Sang Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun lan pitulunganipun wiwit donya ngantos dumugi benjang wonten ing ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu sedaya ingkang Allah hormati, nuhoni keparingipun Bapak Soleh Prastyo dalah Ibu Kastini saking tlatah Dangian ing ngarsa panjenengan kawula minangka surih sarira kadhawan matur ingkang sepisan kawula ngaturaken salam talim pangabekti katur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur dumateng panjenenganipun Bapak Nur Halis minggahipun keluarga ugi panjenenganipun Bapak Kepala Dusun para bini sepuh sedaya wonten ing tlatah Kertosari mriki sinatran pepuji mugi tansah sagotrah winantu kawilujengan pikantuk berkah Gusti ingkang Maha Mirah Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kaping kalih kawula perlu nyuwunaken agunging pangapunten awit panjenenganipun Bapak Soleh Prastyo dalah Ibu Kastini wonten ing tlatah Dangian ing wekdal menika dereng waket sowan piyambak wonten dalemipun Bapak Nur Halis minggahipun keluarga wonten ing tlatah Kertosari mriki awit panjenenganipun Bapak Soleh Prastyo dalah Ibu Kastini wonten dalam tasih kathah karibetan ingkang boten saged dipun tilaraken pramila saking menika panjenenganipun Bapak Soleh Prastyo dalah Ibu Kastini namung mataken dhateng kawula sarencan ingkang saterasipun berkah Idi Pandonga dumateng para bini sepuh para bapak kiai kirang langkungipun tabuh sanga Nimas
Ayu Istantia kalian Dimas Bagus Mujib sampun kalampahan kaijab kabul kanthi kalampahan ingkang absah menggahipun agami saha absah menggahipun negari. Ingkang saterasipun kawula saestu perlu nyuwunaken agunging pangapunten ingkang kathah. Awit panjenenganipun Bapak Soleh Prastyo dalah Ibu Kastini. Anjenipun wekdal menika nyuwunaken pinanganten sarimbit ugi khususipun pinanganten setunggalipun estri ingkang asma pun Roro Diah Ayu Dimas Istantia menika menawi kita tingali piyambakipun sampun ageng ananging masalah pendidikan agami saha negari menika tasih kirang utawi tasih cubluk sanget. Pramila saking menika kula nyuwun kanthi sanget kalian panjenenganipun Bapak Nurholis singgahipun keluarga ugi panjenenganipun Dimas Bagus Mujib kersaha maringi bimbingan ingkang sak langkung sae amrih ing sak mangkinipun dados keluarga ingkang saged dipun contoh kalian lingkunganipun. Ingkang saterasipun kawula ugi nyuwunaken agunging pangapunten ingkang sakathah-kathahipun. Awit panjenenganipun Bapak Soleh Prastyo dalah Ibu anggenipun nyuwunaken putrinipun ingkang asma pun Roro Dimas Ayu Istantiah menika boten waget bebekto bebeki awit menika mawon ageman ingkang dipun agem niki mawon mangke sasampunipun paripurna dipun suwun wangsule malih kalian ingkang nyambeti kula saestu awit menika dadosaken kuciwa manahipun panjenenganipun Bapak Nurholis wonten ing tlatah Kertosari mriki. Mugi-mugi sasampunipun bangun balik griya pinanganten sarimbit menika dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah tundhonipun saged paringi keparingan turunan putra putri ingkang soleh lan solehah. Kadosta namung ngaten ingkang saged kawula aturaken mbok bilih kirang trap sila anggen kawula madu lan ugi kirang suga seta anggen kawula sowan sak rombongan kawula mawantu-wantu nyuwun agenging samudra pangasami lan ugi ing samangkenipun mbok menawi acara menika sampun paripurna ugi kawula sarombongan badhe nyuwun pamit nuwun matur nuwun kanthi kawula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah kodiraken dumateng juru pangreksa sumangga. Kanthi kawula aturaken ageng matur nuwun dumateng panjenenganipun amin anjani memasrahaken temanten putri ingkang saking padegahan dangian. Tunggal padicara saterusipun inggih punika penampi temanten. Dene penampi temanten kawula sunaken
dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Dusun, dumateng panjenenganipun wedal saha panggenan kawula sumagaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu umuri dunya waddin. Wa qulahu ta'ala bi kitabihil karim wa ala alihi washabihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Qula rabbi sholli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Sayyidatul muhtaramin, para alim, para ulama daya ingkang kula hormati, pangarsanipun Al Mukarram Simbah Kyai Ahmad Idris ugi ingkang kula hormati, pangarsanipun Al Mukarram Bapak Kyai Habib Rahman ugi ingkang kula hormati, lan ugi ingkang kita suwun doa saha restunipun lan sedaya ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Lan ugi dumateng panembahan sepuh, pini sepuh, lan ugi aji sepuh sedaya ingkang kula bantu kasebat setunggal bapa setunggal ugi ingkang kula hormati saha ingkang kita antu-antu doa saha restunipun. Lan ugi dumateng pengombyong temanten kakung Sumawana Putri sedaya ingkang kula boten sebat setunggal karimipun saestu ingkang kula hormati lan ingkang kula dherekaken. Lan ugi dumateng temanten Sarimbit ingkang berbahagia ugi ingkang kula hormati lan ugi ingkang kula dhereki. Lan ugi dumateng Sohibul Bait Bapak Nur Holis tiyang sak kulawarga ugi ingkang kula hormati lan ugi ingkang kula suwani. Lan ugi dumateng sedaya para tamu undangan kakung Sumawana Putri sedaya ingkang kula hormati. Saderengipun kula matur ingkang kathah kula boten kesuwen malih tansah manjetaken raos puji tasakur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten rahmat saha nikmat dumateng kula panjenengan sedaya sehingga kita pinaringan wilujeng waget anglengahi wonten papan panti pahargyan punika kanthi lancar wilujeng boten manggihi alangan setunggalan punapa pantes sanget kita syukuri mawi waosan tahmid bilisan alhamdulillahirabbil alamin. Sholawatullah wassalamuhu sholawat serta salamun Allah mugi katur utawi kunjuk dumateng junjungan dalam Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun wonten alam dunya ngantos ila yaumil qiyamah, amin ya rabbal alamin. Para bapak pini sepuh dalah kasepuhan ingkang kula hormati, saderengipun kula nyuwun agung pangapunten ingkang ageng sekawit kula jumeneng wonten ngersa panjenengan sedaya boten ngirangi tata trapsila ngingeti papan saha kawontenan ingkang mekaten kapeksa kula jumeneng wonten ngersa panjenengan sedaya. Lan ugi dumateng pengembang temanten ingkang kula hormati, bilih kawula timriki minangka sesulih utawi nyulihi aturipun dumateng Bapak Nur Holis tiyang sak kulawarga. Bilih saat siang sonten punika Bapak Nur Holis boten saged mawi matur utawi nampi piyambak sekawit Bapak Nur Holis tiyang sak keluarga siang sonten punika ngraosaken suka parisuka pikantuk tetalining katresnan ingkang tanpa upami, sehingga Bapak Nur Holis ngawutus dumateng kawula pribadi anggenipun nampi temanten estri punika. Sepindah Bapak Nur Holis ngaturaken sugeng rawuh atas rawuhipun para pini sepuh dalah kasepuhan lan ugi temanten estri dalah sak pengombyongipun ingkang sampun waget anglenggahi wonten papan pahargyan punika. Kaping kalihipun Bapak Nur Holis ngaturaken pambagya rahayu wilujeng dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun waget anglenggahi wonten papan panti pahargyan punika. Kaping tiganipun bilih temanten estri kula tampi kanthi asta kalih suka rikmaning penggalih lan ugi katur kintu salam taklim ugi kula ngucapaken waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Lan ugi dumateng Bapak Suh temanten bilih kala nembe sampun waget ngumuntaraken katur kintu salam taklim dumateng Bapak Nur Holis tiyang sakeluarga. Mugi-mugi tansah pinaringan kanugrahan saking Pangeran Sukorahayu lan tinebena saking Gudo Sambikala. Lan ugi bilih Bapak Nur Holis siang sonten punika nggadahi putra ingkang nami Dimas Mujib pikantuk Den Roro Istantiyah putranipun Bapak Soleh Prasetyo ingkang saking Dekahan Dangean Kelurahan Rimpak bilih kala wau sampun dipun akad nikahaken saking kantor agami kanthi sakresmi. Mugi-mugi sageta bangun balik griya nggih punika babagan rumah tangga makidos pundi anggenipun kula wentah putra putrinipun sasampunipun dados keluarganipun Bapak Nur Holis tiyang sakeluarga. Mugi-mugi tansah pinaringan guyub rukun ronto renteng ngantos kaken-kaken ninen-ninen gesang seserayan wonten alam donya ngantos ila yaumil kiamah. Mugi-mugi nderek aturan-aturan keluargi lan ugi nderek aturan-aturan agami lan ugi negari. Mugi-mugi namung nderek dedonga dumateng temanten sarimbit mbok pilih Gusti Allah sampun maring kanugrahan nggih punika putra putri putra ingkang soleh lan putri ingkang solehah. Namung mekaten anggenipun kula matur makili saking Bapak Nur Holis mbok pilih enten kekirangan keilafan kawula pribadi kula nyuwun agunging pangapunten sak ageng-agengipun. Akhiri salam hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wedal saha panggilan kula aturaken saking Bapak MC acara. Penampi temanten ingkang nembe kasta panjenenganipun Bapak Kepala Dusun. Dumateng panjenenganipun kawula aturaken agunging matur nuwun. Duka badhe cara saterusipun inggih punika minangka adicara ingkang terakhir. Inggih punika panutup doa. Dene panutup doa kawula sunaken dumateng panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Kiai Ahmad Idris. Ananging saderengipun kawula anggenipun ngruntutaken adicara walimatul ars wonten siang santen punika tentu kathah klenta-klentunipun kirang sopan santunipun anggenipun kawula matur kawula nyuwun agunging pangapunten kanthi kawula akhiri billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sama dedonga dhateng Allah Subhanahu wa taala wajib dipun paringaken dhateng putra kekalih. Mugi-mugi putra kekalih waget paringi wilujeng waget bebrayan ingkang barokah berkah sakinah mawaddah warahmah. Kula kinten namung ngaten kemawon. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirina bismillah tabaraka ta'ala kulli syafati rasul ajmain alhamdulillahirabbil alamin anta ya binima wa firmajda ya rabbana lakal hamd kama bagi digal adun tanika Allahumma ya'udzubika min la yanfa wa qabila yasha wa qabila yarfa wa tu'ila asma'atil matika rahmar rahimin. Allahumma salli ala Muhammadin sulatan dunjillah biam jawani wal afad balak bilana biam jim hajat batu taruna biam sa'at batarhuna galat rujat batu balikuna syariatin seberati wilayati wa batal mamat wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Allahumma inna nas'aluka salamatan fitinina wa mafiatan jasadina jatatan bilimina berkata
barakatan rizkina wa taubatan qabla mautina wa rahmatan dal mautina wa maghfiratan badal mautina wa ma'afin wa laina siratul mautina najatan minan nari wal afwa hisab rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina azabannar wa qina azabannar wa qina azabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Nyandro nyandro